Wong mbung anyar mang lho wong iki dhewean ya ora penak. Ya Allah ngenteni kancane guys kae yuyo malah rantene pedhot. Iki cek ning nggon, maksudnya cek ning desa Jeliru iki. Mang dudune Pak Amin mang liwat awake dhewe. Iki wis udan. Tapi kono ki wis udan, wis nyeblok iki mulai kritik-kritik iki. Wis kono nggone dhewe wis udan. Nek mriko tetep udan. Udan Mas, wong kae lho kono ngendhuwur ireng kae putih iki wis nyeblok. Kae dhewe iki wis deres kono kae iki. Iki wis gremes kok mulai gremes. Ngenteni dijupukno alat yo guys. Mandore omahe kan semengko. Mang lewati kene. Sampai dijupukno alat soalnya iki rantene pedhot. Cek ning alat ya. Kancane anu yo tetep panggah dinteni yo guys, jenenge urip bareng-bareng, pergawe bareng-bareng. Dijupukno nganu alat kanggo nyembung. Nyembung. Walah iki golek entung ngono. Ejek enek ora. Oke. Capele Mbak Tin mbok gawakno? Iki apa? Ya Allah guys, yo lesu yo mam dhisik ya, bontote yo ijek. Lho, dhisik bontote oseng kacang pentol karo capar. Semute kok koyo ngene. Wong yo lesu ya guys mergae. Jujune kok segaku ki mang ijek yo. Awan kan gak entek aku. Man wong telu mang. Lah yo. Entang nek mangan sik. Timbang karo ngenteni Pak Amin. Sabar. Astagfirullahaladzim. Bukan guys, ya Allah. Tak patenane ya guys, dan ya. Alhamdulillah guys, iki Pak Amin wis tekan kene, dijupukno alat ning omahe. Anak truk jaluk ganti ya. Muga ndang kena, ndang iso mantuk. Jene wong kok ya bengkel. Gak nggawa ngono kuwi ne apa? Tataane ngono kuwi. Walah ya. Ganti ae yu, ganti rantai ae anyar. Soale munggah medun rawan ku disembung teng ngono nah. Ora rantai juga iso yo. Lha apa nek gigeke. Kok gigeke. Heeh. Jujune kok yo mandek kok yo ning nggon Padang yo jam ning nggon yup-yupan ngono lho. Ya iki lho yo yo malah kebacut kudu udan kene malah wedi kok. Ono udan dhewe. Duke iki lho. Wis udan apa kono? Ampun. Lho, Lah yo. Ya alhamdulillah kene cek diparingi terang dhisik cara udan malah gugup kabeh lho iki mang cara udan. Cek didandani sik guys, bismillah. Jujune bengkele kok ya siap iki. Ya mandor ya bengkel. Ya tukang pijet. Pokoke guys sembarang kalir iso kabeh iki dialami kabeh. Tambal ban ya siap. Tambal bokong iki. Cocok lah iki jine. Alah iya. Salur ki tak ngono, Mbak. Tak nggone wong sikil kesliyu tok ngono. Iya wong karo masakan kan yo anu enek ngono anser. Komplit awak wis pegel lumbuh. Karo masakan anu Sing patah-patah.
Ambulan oke. Tak kira ya terima wong. Wah, remukan pokoknya, remukan. Besok wes sampai teko gegerok iso agek. Hei, ngono ndak yo. Kurang ajar. Lah cah sekolah yo. Cah sekolah yo wis wajar ngono kuwi. Masane yo ratane dhewe ngono Dik. Padahal yo wis minggir lho kene iki nyimpang kok cek terak ae. Ora roh wong gawat darurat motore rusak iki. Wis omahe iki mbok ndi nggone. Iso Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jaya kok ini ya Allah. Lah ya aku cek anu Dik, golekno ganti rantai lah nek golekne endi batinku jujune kok Pak Amin kok gurine awake dhewe mang cara menes bablas ya mbah. Lah cara bablas ya urung roh omahe nek piye pe. Nganggo mak ambek Mas Tani nganggo watu nganggo. Lah iya. Penting ora kebakar. Kebakar ndek iki wong anu kok Bu. Selange jerene iki ucul sembungan terus bensine mantir terus digugluk. Kaya geni kok busi iki langsung burat-burat. Oh alah. Ndek iki nek kejadian guys ning warung. Warung sing pas dhisik njaluk bayaran iku. Lah kuwi tang motor iki selange jalur bensin kuwi kan sembungan. Lah dadine copot sembungane bensine ngantir metu. Lah wonge kan gak ngerti, jadi digugluk malah kobong kebakaran. Era anding iki pom bensin kan malah tuh pating jeleren. Posisine iki wis udan duweres gluduk, malah ketambahan panik motor kebakar. Dese iki arep syuting iki wis ra wani soalnya udan deres. Posisine HP-ne dese iki wis tak kek ning tas, tak buntel kresek, tak amankan. Aku dadi wis gak wani modal HP guys, soalnya udane iki wis duweres banget deres. Terus karo campur gluduk kok malah ketambahan anak motor kebakar kuwi ning omah maksudnya ning emperan ngono. Malah wis panik kabeh pokoknya. Wes kena Lek, alhamdulillah. Mbok muga-muga teko omah sampai teko omah slamet. Ora pedhot neh. Ya, alhamdulillah. Kuwi kaboten muatan mbombo yo tak yo. Lah suket rongsak jek yuyom. Terus munggah kono mang munggah. Perkara gandule iki lho sing abot. Semongko ki Gandul, Mas. setengah pintal. Gandul. Alhamdulillah, matur suwun nggih, Pak. Mang aja nek sampean ngono mbah piye, Pak? Mbah teko omah mbora iki, Mang. Sik. Makasih ditulung. Bature kok omah yo iki yo, guys. Mbah piye mati urip ya pokoke dinteni. Alah. Pak, matur suwun lho nggih. Matur suwun. Nggih, lemah teles, Pak. Gusti Allah sing bakal bales. Alhamdulillah, guys, iki akhirnya Dek mau kan nganu, rantene pedhot nggih. Lah kuwi terus dijak mampir ning omahe Pak Mandor ning Semengko guys iki. Dikon jupuk gori. Enek sing mateng, ya enek sing mentah, sing disayur ya enek. Sukun duwe, alpukat duwe, jarene iki Mang. Terus dijak mampir rene. Alhamdulillah dikai sayuran. Kayak Pak Agung sing menek. Malah wong ejan apian tenan guys, duwe apa-apa dikeki. Ndek iki digawakno pelem ki rong kresek. Lah iki wit jeruk duwe. Pelem duwe, alpukat jerene duwe ning belakang rumah. Omahe iki karo iki. Dadi loro.
Omahe loro, guys. Yuyom aja ning sore sampe nek keceblokan. Aja ning sore. Iki masjid iki, guys. Masjid Jami'at Taqwa. Masjid Jami'at Taqwa. Dusun Sumengko, Desa Mbudeh, kecamatannya yo melok Randu Blatung, guys. Kabupatennya yo Bluro. Dadi yo sik sak kabupaten karo desa, cuma kok desane iki mlancong ning tengah alas nih, guys. Desa Yagi pertama kali iki ngerti desa Mbudeh. Ya nggih iki, guys. Sak umur-umur cul cilane desa sampai desa mutu. Ya nggih blusuk desa Sumengko ki ya nggih iki. Memang udah dijak pake mampir goro-goro yo lek Agung mang rantene pedhot kae dikon parkir ngene buke. Sing tempate rondok luas ya, guys, jembar nggo parkiran. Nah, wis enek sing mateng, ya Allah. Wes engko dibagi. Alhamdulillah. Untuk sayuran Mateng lagi. lah iki yo iki sing mateng kok, Mas. Oh, iki sing mateng. Sing disayur ki mek sing cilik-cilik ayu. Alah sak ngler ki wis tuwek. Didongo apa-apa. Cilik ki sing gede-gede. Sing cilik sak pupu-pupu gak enak. Ndi lek? Gak enak ya. Pucuk-pucuke lho. Kulo kok jambu mente. Wah, ini koyo Iki tak kok jambu mente lho, Gus. Lah. Iya, iya. Wah, lah ya Ya Allah. kok jambu mente. Wah, koyo ngene rek, Kak. Iki sukun. Oh, alah. Oh, iki mang jek tewel segede iki piye engko lek gowo. Kalau Pak iki njupuk sukun kae lho ning kono kae lho. PT sukun. Iki cek ratan gede neh iki Yam. Ronone cek ratan gede iki. Lho, kae lho jupuke digodane sukun Yam. Jupu Yam. Lho, ntar ono kae lho. Engko nek ceblok mengisor malah ngono. Alhamdulillah, lho iki lho jambu air ya duwe ya Allah. Urip nek pekarangane luas yo ngene iki lho. Beda karo omah desa ya guys, wis mepet-mepet ngono lho iki pelem duwe, jambu air duwe, sukun duwe, gori duwe ya Allah. Iki tebune pake iki lah. Wong yo duwe tebu, pekarangan tebu yo duwe. Walalah sukune ya Allah wae dadine kok kaya ngono. Iki soalnya gremes, guys. HP ku iki kudu tak nganu ngene lho. Dhuwur iki kudu dipayungi. Oh, walah wae kok kaya ngene, Pak. Dadine ya Allah. Loh, sirsat yo enek, apa-apa enek. Lho, iki wis omah neh kene lurung rene. Tak kira ratan, Pak, iki marono. Omahe Pak Lurah enggak mau mlebu Lurah. Sing enek trek-treke mau. Oh, alah omahe Pak Lurah Sumengko. Alah ceblok, Pak. Omahe Pak Lurah Sumengko, guys. Kono mang sing enek trek-treke berarti. Sing tuwak-tuwak ngene lho, Pak. Sing tuwak-tuwak. Walah sampai do ceblok-ceblok kaya ngene, maneman. Lah yo iki lho entah wae nang kok ngene yo. Sukun. Sing dienggo parkir mang lho, nggone Pak Lurah jirene kon Bu Lurah berarti. Sing titik kaya wae dhewe. Lah Bu jere aku tak celuk Bu. Bu Lurah kamang. Mbah Runu kuwi. Sing marotuane Karmidi kuwi ya, Pak. Oh, sak bloke kono kae. Niki tuwek. Iki mateng kok. Ora enak, ora mateng. Tapi nek mateng, nek mateng. Lah ya wae kok. Iki berarti pekarane sampean apa, Pak? Sak mrono-mrono kae. Tambahin nang ta. Nek kok sing gawa Yuyom. Lah yo. Ayo wes sakmene.
Ayo engko dijang, Dik. Ketang Yuyam. Lho ya Mariam to Yuyam iki to. Segere ta yo. Yuyam sing nimpal sing mbah lho nek kowe iki lho ya masake ora oleh tin ngono kok kowe iki glendang penak tangi turu budal. Pak, matur suwun nggih saderenge Pak, ngrepotno jenengan Pak. Wis rantai pedhot ditulung, didandani. Wis sisek di kayak sayuran jadi kayak lah ya Allah. Nemok dulur ya guys. Nemok seduluran. Sing mateng digawa kok dibagi-bagi. Wes iki langsung balik entuk. Loh. Entuk langsung balik. Loh, ya ora lah, Pak. Kok iso? Lah tasku lho njero ora ya njero sik. Iso. Entuk kok ndak mosok ora pamitan. Langsung lah nggih. Mosok langsung balik. Tasku wis ning kene kok iso ngajak balik. Lho, mama nek nyeluk ayahe nek mama iki piye iki? Ngiras-ngiras dah. Mama iki ya Allah, Cek Salim kalih Bude, Nduk. Salim kalih Bude. Alah gak gelem. Emoh iki. Hawane sih. Oh, alah. Ayo, gak tau roh. Kan ora tau roh. Nderek biaya. Nggih, nderek dolan. Ayah. Mama. Walah nek njeluk nang mama iki. Kelas rasane ya Allah. Kae ruwibut noto ning montor. Walah wis entuk ki ya wis. Entuk lali. Yo. Piye? Ora dilebokno isik Lah ya wis entuk kon. Dede Salim buat dhewe. Dedek. Blangkrah. Alah mboten napa-napa, Pak. Lah ki alat tok iki. Lah nggih wong tarayu bengkel ya blangkrah. Iya. Salim, Mah. Gak gelem kan kung tau roh gak gang menal ki ya dadi ya. Ah, ndek iki jaluk ditaruh. Cacing lho. Alah gak usah, Pak. Ndak ape gak nang balik apa piye? Lah ya kok ora nang balik apa piye kok. Ora usah. Lah ya mending tong iki malah ngrepoti, Pak. Matur suwun. sak mene kae jak yo. Lah nggih. Aku bentar anakku ngene. Rame bisa. Ayah nyeluk ayahe mama. Kok ora kaya ayah. Ini Walah. Anu Pak, isih enek genine didono rokok ngono. Ki ibuke wis meninggal, guys. Sejak melahirkan adik iki wis meninggal. Soalnya pas lahiranku pendarahan. Ki umure 1,5 tahun. Jadi anak yatim. Ya wis karo bapak iki nek nyeluk ayah jare. Mama, nyeluk ayah iki malah mama. Alah ya. Kelas ya Allah. Alah. Sejak kecil lahir cengar. Jadi lahirnya jam pinten Pak? Jam 8 pagi. Terus ibuke ninggalnya jam 1 siang. Jadi ibuke iki belum pernah ngerti wajah. Lahir cengar iki maksudnya wis ibuke wis koma langsung pendarahan. Jadi yo sama sekali ora ngerti wajah anak iki piye ngono. Kalian ya Dek ya. Semoga tempatkan di surganya Allah ya guys. Ibu adik jenenge sapa gak ngerti sih. Tipis. Akila. Akila. Pipit pengenge. Tipis. Capek. Mama di mana guys?
Piye? Wayahe. Alhamdulillah guys, akhirnya DC wis tekan omah. Tekan omah iki sampai ini lho guys, peteng. Tekan omah yo jek panggah gremes saya ngene iki. Kokono mau kan jam 4. Yo teko omah iki jane yo hampir jam 5 lah. Tapi yo kesel ngono kae guys. Mangke iso syuting neh. Iki rencana DC iki sesuk arep kelan menir, nyayur menir meteti bayem karo kobot guys iki mau. Oh, Tak apa? Apa ya? Wis tak petiki, tak kene ning kulkas, bayem karo kobot. Terus nyambel tomat. Tomat iki urung tak umbah, guys, tapi wis tak apa? Irisi. Lombok-lombok rambang bawang ya wis tak cepakno. Iki engko rencana DC iki engko nyambel sore, nyambel bengi iki engko tak sambel sesuk karek nyayur karo masak sego. Engko lawuhe mbuh krupuk, mbuh tempe ngono tumbas ae guys, cepet dadine simpel. Mau DC iki masak oseng-oseng kacang karo pentol. Ngene iki guys, sudane ngruwe sesuk malah mbet nggih. Oh. Iki mau dikeki sayur karo Mbah Dok, sayur waloh karo temu. Terus iki masakane dhisik. Pentol karo kacang karo cambah. Capar lho, guys. Cek sakmono kuwi. Pak Sumes iki mangan karo sayur. Ketara ijek agek. Omah iki do bocor kabeh ngene iki lho, guys, nek udan. Tak tuwadoi nganggo ember iki lho. Nek dhuwur iki kotalang lho bocor kabeh. Nek gak ditadoi ngene engko banyune iki iso amak-amak teko kono-kono. Terus iki ya kono bocor. Terus sing kene kok alhamdulillah ora enek trocoh iki, ora bocor. Yes. Alhamdulillah iki sesuk sing nganggan sayur, guys. Tewel mau dikeki Pak Mandor mampir ning Semengko. Iki sing nganggan sayur, sesuk tak sayur. Cek enum tewele. Dan sayur. Saiki mang sing mateng. Nongko iki sampai do mateng wit. Ning wit iki kok ngene iki lho. Enggak do mateng. Mari yo duwe wit dhewe yo guys, sapa-apa duwe kabeh ning buritan iki. Omahe luas, pekarangane lah yo luas. Memang ceritane iki rak Pak Mandore iki rak nganu guys. Jenenge Mbak Maryam kan yo janda. Lah Pak Mandore kuwi yo duda ngono, dadine iki enek PDKT karo Mbak Maryam. Ceritane iki ngono guys, yo wis nek do dipandang wong-wong akeh, maksudnya kuli-kuli iki ya wis cocok lah. Jenenge rondo karo duda, tur kok ya padha senenge. Ya mbok mungkine menawa berjodoh ya guys. Ya dongane mawon karo family online, muga-muga Mbak Maryam karo Pak Amin muga-muga berjodoh nggih. Sedangkan sing Pak Amin kuwi guys duwe anak umur 1,5 tahun kuwi ya. Ibuke kuwi sejak nglairno adik kuwi wis meninggal ngono lho. Jadi diopeni karo Pak Amin dhewe kuwi. Jadi membutuhkan sosok seorang ibu. Mbok menawa ae Maryam iki dadi jodhone Pak Amin kok iso ngrawat karo anake kuwi ya, guys. Lagi mang tinimbangane bar dandan rantai kok ketoke jek rontok Padang dijak mampir. Ya ben ngerti Mbak Maryam ki ben ngerti keadaane omahe karo Pak Amin kuwi, guys. Ben ngerti keadaane omahe apane kan ndek iki nek masalah weton-weton apa ki wis digoleki ndek iki pas do ning Baon do di kuyoni jarake piro terone apa-apa ngono ki wis do dikleng wong nganu, guys. Wis tak piye ngono ki ya. Hitungi ning kono jarake semene aku ngono. Ketoke nggih cocok, Pak.
Malah pendekatan iya udah seneng oke ya alhamdulillah. Kayak desih sak kanca-kancaku ya udah seneng kabeh ngono lho maksudnya iki do Maryam entuk jodoh iki malah seneng bendang enek sing golekno sandang pangan ngono lho guys. Dadi yo jenenge wong omah-omah nek ra digandengan ki yo piye ngono kae. Kuwi nendi-nendi tak gereti, tak jak tandur, tak jak nendi-nendi ki yo mergo sakno gen entuk kemasukan ra ketang mbuh kena dienggo apa ae yo guys sithik-sithik. Anak wedok nyuci. Dinda ki ngerti apa bengi niki nyuci. Abene brengangang kok ngene iki lho mesine. Sing cucian ki sing udan guys ki. Sampai 2 dino mbomboh. Sampai tekan pol kene sampai tekan pol kono. Wis. Cucian musim udan-udanan ki yo ngene iki. Kemang apa ya? Montore mbok lebokno ngono. Yes ngono ae yo guys, konten iki sesuk dilanjut neh ngono ae nggih. Pokoke matur suwun sanget. Dumateng family online semuanya. Semoga sehat-sehat selalu nggih, panjang umur, lancar rezekine, dimudahkan segala urusane. Donga dinonga ya guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buka ya bung laler kok. Nanti buka itu bung laler ya guys.